Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hisyanu utawi pira-pira wong sing kumpul al-najari kang ora ngerteni dikaya perkumpulan wong akeh ning awake dhewe ora ngerti iki sapa iku ru'yan utawi ora hisyan iku ru'yal malaikati mimpi waroh malaikat alaihi minggu tata dengan atasnya malaikat assalamu salam ar-ra'su utawi sirah bahwa itu mimpi sirah kita lantan nilok lantan sirah maknanya dia apa iku ra'su rajuli sirahe wong lanang iku ra'i suhu ya kepalane rajul alladhi yusamu kang padha ngarani alladhi yusamu kang padha ngarani sapa rajul bihi kelawan ra'is binasik dalam manungsa sirah iku ya sudah bahwa itu mimpi korok sirah di mana nih min akhir jaring data akhir lan dulur wasa izin lan dulur au zaujin utawa bojo au sultanin utawa raja au ghairi dalika tawliyane mengolah akhir paman monggo dari sapa wong iku ora sapa man dalika saking mengolah roksin beda dengan dalam menggunakan roksin min hadasin saking perkara sing anyar tekone bahwa menggotawi man iku pira isi ing dalem kepemimpinan bahwa dhewe kula nyase mimpi para sirahe wong lanang mimpi apa mau para sirahe wong lanang baik sirahe wong tuwa raja bendara utawa sapa wae niku nuduhake bahwa ro isu awake dhewe dadi pemimpin makane ngono waro utawi sirah aidon alim iya raksu iku raksu maling pokoke bondo iku raksu maling insani pokoke bondone manungsa iso uga sirah iku simbolisasi raksu maling insan pokok dasar bondone manungsa paman monggo tawi sapa wonge iku ora aworo sapa man anarok salu ing sedurunge sirah man ana wong mimpi weruh sirahe di angaman kelawan bana mongko pertelo sapa man minggu ridor bi unukin saking tanpa mukul guru fa innahu rasulun man iku yufariku bakal misali guru iman apa ro ing suruh sirahe
Ayu fariku tau ngisai apa ra'su mali pokok bodone man. Autan akidu tone kotake tau ngeyakini alaihi ngatasi man apa ma'i syatuhu penggaweane man. Ana wong mimpi weruh man ro'a ana sahudana min ghairi dzarri unuki sehingga tibu mau sirai dana min ghairi dzarri unuki jelas tampone dipukul guru fa innahu yufariqu ra'isuhu au yufariqu ra'su malihi au tan'akidu alaihi ma'isyatuhu. Tan'akidu maknanya dibundeli, ditaleni alaihi ngatasi manapa ma'isyatuhu ma'isyaiman. Wino tuake nak warok mimpi model ngono bakal jadi akhir bondone suglo menyambut gawe rada akeh. Wasarul roksi utawi rambute sirah. Dalam bukti sirah di maknane apa? Dua utawi sarul roksi iku malul insan yang bodone manungsa. Di wujud representasi rambut sirah itu malul insan bodone manungsa. Au mali roisi utawa pokoke au mali roisi utawa bondo kepemimpinane insan. Bakal yang sore bulan teman-teman jadi mengoake apa sakti roksi ala wujudin ingatasi arah wajah dari dalika tanpa seliani menggonolah malil insan. Mergo kadang bondo iku iso ndadekake apa wae sing ora mungkin jadi mungkin. Dadi sing ning kono kap yang sariku ala wujuhin ghairi dzalik. Sedadake mengo wong kepedhot mergo bondo dunya ya sak pirang. Paman monggo dawuh sapa wong iku ora aworo sapa man. Ana wisdune man iku halaqo nyukur sapa man rosahu ing rambut sirahe man. Fi ghairi ayyamil haji dalam seliyane pira-pira dinane haji. La fil ashuri lan ora dalam pira-pira wulan al-haram kang dimulyakake. Wa inna qurana sunne kelakuan iku yadhabu ngilangake iku yadhabu bakal ilang apa sumali pokok bodone man au mali ra'isihi utawa bondo kepemimpinane man. Kok ana wong mimpi potong rambut ini nanti potong rambut iki mau orang yang dina-dina haji orang yang ayamil haji wala fil asyuril haram utawa ora ning dina di bulan-bulan sing dimulyakake. Bulan-bulan sing dimulyakake kuwi ngono kuwi kok mimpi potong rambut ya dabura sumali bondone mulai bakal supak, bondone mulai bakal entek. Au mali roisi utawa bondo kepemimpinane man iku mau nanti dene dadi pemimpin yo mulai goyah, mulai goncang, mulai bakal ora tentrem. Awiyah lilu tawa lincir sapa man an amalihi saking penggaweane man dalam arti yo dipecat. Aku kerja ngono kuwi yo mek entuk pemecatan utawa kowe ora bakal nyaman ning nggon kerjamu kuwi mau. Wa in kana lan lamun ana apa malul insan. Wa in kana lamun ana apa halaku iku mau halakun motong rambut iku mau iku fi aswiri haji ing dalem pira-pira sasine haji
Tok mimpi kowe potong rambut ning bulan Dzulqa'dah utawa Dzulhijjah. Fa inna dzalika krana setuhune mengkono lah halak potong rambut iku mau iku yang kumono bodalik iku solahan bagus. Itu berarti apik nek kowe mimpi potong rambut kok ning bulan Dzulhijjah utawa ning bulan Dzulqa'dah. Iki harus kuwi musim apa musim haji. Bahwa warubama yahuju warubama yahuja lan pirang-pirang haji sapa man menunggu semudhake sesuk iso haji. Warubama yahuju lan pirang-pirang iso haji sapa man. Wa man utawi sapa wong iku ora awruh sapa man. Sa'rara siji ing rambut sirahe man. Kotolah hale teman-teman dawa apa syakri. Pak ingkanan lilang ono sapa man. Iku hasimian bangsa keturunane Bani Hasyim. Pak ingkang mongko sedune man iku yang liku bakal nguasani sapa man. Rikau banasi ing biro-biro awake menungso. Kok keturunane Bani Hasyim dekne bakal iso nguasani kabeh wong. Wa ing kana lan lamun ana sapa man iku tajiron pedagang. Bahwa mengkotai man iku ziyadatun tambah. Kok kowe pedagang mimpi rambut dawa gondrong ngono iki maknane kowe bakal entuk dadi saya akeh. Fimali ing dalem bondone man. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ikana lan lamun ana sapa man itu harosan petani. Petani mimpi rambut torok rambut dawa torok rambutmu gondrong kuwi bawa mongko utawi man iku ziyadatul tambah fi harfi ing dalem pertanian ilman. Hayatihi lan perkebunan ilman. Bakal panen melimpah, panene saya akeh. Wa ilam yakun lan lamun ora ana sapa man iku kadzalika kaya mengkono-mengkono tajiron arifah bahwa mongko kaiman iku namun cemas wabong dan prihatin. Kok awakmu ora ono sangkut paute karo sing dhuwur iku mau. Ora pedagang, ora petani, ketoke sing lewat. Enten piye ketoke? Fa'in kana nuli lamun ana sapa man kang dhuwur ana sing lewat kados. Iku memang sekenang saking wong yal basukang nganggo sapa man. Asilah ing senjata bahwa mongko kalimat iku kuwatun kuat. Iki berarti maknane dene nek pasukan perang. Cara saiki yo sing nggawa angkat-angkat senjata ngono kuwi. Untuk pertahanan negara. Kuwi berarti kowe saya kuat. Lah dulu kedue silah. Wasinatun lan dadi pepaes. Wahasan lan kebagusan, wahai batut lan keprawiran kau harga diri. Jadi yang pertama, nah ono wong mimpi rambutnya dawa. Nah gawe niki sing dekne menjaga keamanan, dekne ngangkat senjata. Itu berarti dekne bakal saya kuat, saya luwih akeh. Nah gawe keturunane Bani Hasyim ya kuwi engko dekne bakal nguasani kabeh manungsa. Nek dekne pedagang berarti batine saya tambah akeh.
Nek dekne petani berarti kok panene saya akeh. Tapi kok wak ilangnya pun kadang-kadang kok ana wong mimpi rambutnya dawa, rambutnya gondrong ora masuk ning kriteria kuwi. Pipa wa namun wa gomun iku nuduhake makna pocong mas, makna prihatin, makna susah. Ala qadri tulihi ing atase kira-kirane dawane syar'i. Mergo rambut dawa kan yo ngangelake susah. Kudu mucir, kudu sering jokatan, kudu sering nyamponi. Sampo siji ora cukup, sampo saset ora cukup. Rambut dawa paling ora sampune rong saset yo tau. Wis tau ngalami rambut dawa ki yo susah ra kuat. Wis kudu sregep ngurmati rambut, orang ngurmati yo kok gatel ora omongane wong nganti kesuwen yo mesti kok akeh tu mone ora mesian iki makane apa kowe dadi akeh cemas ala kok dituli wasaati hilang jembare sakri siapa apa meneh wa inro'a lan lamun weruh utawa mimpi sapa mandu ing syahri nazala madun apa syahri glembreh madun ala wajhi ngatasi wajah iman awakmu mimpi rambutmu kuwi nutupi wajah nazala ala wajhi rambutmu nutupi wajahmu dhewe kuwi makna mimpine kuwi piye nek kene dijelasake wa in kana lan lamun ono apa sakrura siki rambut sirai iku as wajah warna ireng kok mimpi rambutmu glembreh nutupi wajah kok rambutnya warnane ireng karo amangka mimpi sawang mandu ing syakri abyado ali warna putih kaya mangka kawiman ibu wako rujak miko utawa anteng wahai batun lan kewibawaan fitnah sing dalem menungso maknane ngene iki dalam wujud nyotomu wujud kahanan ngeten iki rumput rambut iki awake dhewe menone iki apa iki? Ora putih tapi apa iki? Dalam kahanan nyoto ngene iki rambutnya warna ireng tapi nalikane faro karu abyal. Kowe ning jero mimpimu rambutmu warnane ora ireng tapi warna putih. Jadi walian ning wujud kahanan nyoto ngene iki rambutnya dhewe sak warna apa iki? Ireng. Tapi ning mimpi rambut kuwi mau warnane putih tur nutupi wajahe awake dhewe. Kuwi maknane apa? Bahwa waqarun wa ibadah. Nuduhke makna adab, nuduhke makna kewibawaan. Maknane rambut ireng ra isih enom. Rambut ireng ra kuwi isih nuduhke apa? Isih enom. Tapi ning jero mimpi kok rambutnya putih-putih iku wis tuwa, maknane wis duwe kewibawaan, wis duwene Jatmika wis duweni iso njogo awake mergo wis tuwa kuwi mau wujud kewibawaan. Tapi soalé nalikane ning kene wae kana lan lamun ana apa saluruh rambuté man iku abyado warna putih. Kok rambutnya warnane putih? Wong wis tuwa. Dan termasuk uban atau uban itu tanda dari nama itu supaya orang usah terlalu berdunia bertuan dan itu termasuk min alamatil maut tanda-tanda sebuah kematian. Ini tidak lagi kok ono wong sing mimpi rambutnya kuwi nutupi wajah. Nek kahanan nyontong ngeten iki kahanan melek iki rambutnya warnane apa iki putih. Faro'an nuli mimpi sapa manhu ing sya'ri aswaja ali warna ireng. Terus mimpine rambutnya warna ireng.
Wa inna dzalika karena setuhune mengkonolah ro'a aswad iku tahirun ngerubah fi halihi ing dalem tingkah man. Di dalam arti ngerubah tingkah sing mone genah kaya pakai produk bulan sithik ngono ki rada ora genah. Sing mone sregep yo rada meleset sithik ngono sregep rada ilang. Sing mone sregep ngaji ngono kuwi yo duwe seni. Sing mone rada gemati karo anak bojone yo rada mulai jejak. Mergo apa kuwi walikane wong asline iki dene wis rambute kandhane ngomone rambute wis warna putih jero iki kok rambute warna apa ireng iku nuduhake malahan apa nuduhake nak dene kuwi bakal fa'inna dalika ta'yiru bi hali tingkahe bakal berubah bahwa jura juli kaya wajahe bahwa jura juli kaya wajahe wong lanang walihiyatihi lan jenggote rajul nalikane ana mimpi weruh wajah lan jenggot iku maknane apa fitakwili dalem takwilan iku jahalu kewibawaane rajul wa haibatuhu lan keprawiran padha wibawane rajul. Simbolisasi wajah karo jenggot itu simbolisasi kewibawaan. Wa in ra'a lamun mimpi sapa rajul liya tahu ing jenggote rajul kota lan teman-teman dawa apa liya ana wong mimpi ini kuwi mau ning ngendi jenggote kuwi ya padha dawa bahwa mongko utawi man ibu ziyadatun nambahi bahwa mongko utawi rahman bahwa mongko utawi lihyah iku mau iku ziyadatun nambahi fijahihi ing dalem kawibawaane rajul. Kok enten wong mimpi ning ngendi mimpine kok jenggote tambah dawa, jenggote saya akeh, saya lebat, saya dawa. Iku nandhake ziyadatun fijahi, nambah kawibawaane ning ngarepe manungsa liyane. Wa intolat lan lamun dawa apa liya. Wau komain dalem isore perkara. Jarot kang terjadi bi kelawan apa adatun ketetapan adate apa adatun kebiasaan alika iya kira-kira jenggot bahwa mongko utawi rajul iku hamun cemas wa gomun lan prihatin wa husnun lan susah wa bala'un lan tampa musibah. Kok dawane jenggote ora kaya umume. Ya mung sithik ngono kuwi tok. Ya ora dawa ngene iki umume ra ya semene lah. Ya iki kok cendi. Jenggote kuwi apa cendi. Ngono kuwi malah nuduhake falwa hamun wa ghamman wa husnun wa bala'un bifadli tulitil kaliyati. Kelawan kira-kirane dawane mengkono lah jenggot utawa dawane ora umum, dawane nganti sak dengkul ngono kuwi jenggot kok dawane ra karuan klewer nganti sak dengkul. Kuwi kan ya ora umum. Ya umume ya nah perintah iki harus mundur sak gegengan ngene iki sing ngene iki betok. Tapi kowe kok mimpi jenggotmu duwe nganti sak watang urung nganti sak dengkul. Lah kuwi nuduhake malah makna sing ora apik. Ora kaya umume ora kaya adate. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utawi sapa wong iku roha. Mimpi sapa man liyatahu ing jenggote man. Kok ana wong mimpi jenggote meneh. Qad halaqat teman-teman dicukur
apa Libya zahabat mongko ilang apa jaruhu kawibawaane man binasi dalem menungso kalau mimpi motong jenggot nganti runtus nganti ora Quran ikhlas ini malah kedua zahabat jaruhu finas harga dirimu keprawiranmu kuwi bakal ilang ning ngasane manungsa mergo jenggot iki simbol harga diri simbol keprawiran ning ngarepe manungsa. Jadi misalkan ini yang kuwi di asline ngono kuwi ngetok jenggot iku rentuk nanti entek nanti putus ngoten niku boten asa. Yo ana sing dawuhe ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono zahaba jaruhu binas idza ra'a dalam nalikane mimpi sapa man ha ing liya sakotot ali gugur rawa tiba bolihya nalikan gue mimpi kamu mau lu jual buat jenggot mungkin mau dicuak putih ngono nanti cukup warna kafat lan dijebol atau ditarik oleh dia jadi potong nanti bertimbul kabeh itu bahkan dibedoli ngeten iki narik ini orang kok itu gunting utawa pemimpinnya orang kok itu gunting utawa rokan atau itu kakok dia bertinggi ini kakok dia bertinggi ini tapi zahabat jaruhu finas bakal menghilangkan keprawirane dan ini ada pemilihan. Bismillahirrahmanirrahim. Walhalku tawi potong walhalku tawi potong ketok lahir kedua liya iku ahwan luwih gampang Fa'in ro'an ulil lamun mimpi sapa man makane iki dawuhake walhal kula anggon darwasane katok kuwi luwih gampang tapi kok kowe malu kok jadi katok kuwi kan luwih gampang tapi kok kowe malah bilang kok jadi ngene iki mimpi mau ning jero mimpi kok jadi jenggot itu bakal menghilangkan harga dirimu di hadapan orang lain. Fa'in ro'an ulil lamun mimpi sapa man roksahu ing sirai man waliya tahulan ing jenggot man halkon hale dipotong jadi orang sirai yang dipotong rambut sirai makan hale jalan kok kowe mimpi ning jero mimpi kowe mau kowe gundul orang duwe rambut toro kowe iki ora duwe jenggot bahkan ala ono iku firuk ya ing dalem mimpi apa ngantor karo ya dulu kang nuduhake apa man alal khairi ngatasi kebagusan iku malah nuduhake apik jadi iki maknane apa juga kotoran juga penyakit juga kotoran juga penyakit nek kowe mimpi rambutmu gundul terus apa iki mau jenggotmu entek Fa'in kana nulilamu nono sapa man iku makruban wong sing kesusahan gimana nih juga penyakit rambutmu kan ada juga penyakit dan kadang nunan wong nak sirai lu terus rambutnya dipotong seperti kabutan rambut menunggu ini kan rambutnya simbolisasi cinta ke diseleke ini makanya maya dulu anak saya kain kanan dulu yang mau sokongan ibu ngaku bakong lingkaran kok ngomong sing susah mimpi rambutnya entek orang ning sirai orang rambutnya karo orang jenggote faroja mongko bendangake duka dalam arti bahagia ke sapa Allah Gusti Allah andu saking karbu andu saking makruh iku mau Gusti Allah bakal duka kesusahan wa ing kana lan lamun sapa man ibu madyunan wong sing kakean utang kok delalah dekne iki sing mimpi ku mau
mimpi rambut sirah entek dadi potong ngono kuwi mau utawa mimpi jenggote dadi potong. Sing mimpi kok wong kakean utang padha monggo nyaur gantu nyauri sapa Allah Gusti Allah daina utang iman. Delalah ngono kuwi kanthi kersane Gusti Allah koyo dibantu gawe nyautang. Wa ingkana lan lamun ana sapa man iku maridon loro. Kok sing mimpi model ngene iki mau wong loro. Sapa monggo marasake iman sapa Allah Gusti Allah. Ta'ala alih qaulur Allah. Asing mimpi iki kok wong loro iku bakal diwaraske dening Gusti Allah. Wa ingkana lan lamun ana sapa man iku kira dalika seliyane mengkono lah makro Madiun Marit kowe mimpine ora telu iki mau kok mimpi sing mimpi iki mau ono rambut gundul karo rambut kowe iki sing apik kuwi nek sing pertama gawe apa wong sing susah sing nomor loro wong sing utang sing nomor telu wong sing loro iki kalau iki malah apik. Tapi nek seliyane iki mau kowe ora duwe utang, awakmu yo ora lara, terus yo ora kesusahan, iki malah bahaya. Mergo apa? Iki wae kana lan lamun ora sapa men, iku kowe dari kaliyane mengkono lah makro madiun karo marit. Fala khaira mongko ora kebagusan ku maujud fihi ing dalem Rohya itu orang apik belas. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hidabu tawi kembang pacar tadi sing diceblok gawe iki lho. Mau warnane apa iki? Kuku apa sing pitek. Lah, al-hidabu tawi pitek. Wa ya hidab iku run tutup nutup apa kuku wasyan waton langsung reksa fakin ro'an lilamun mimpi sorongna anahu sedune man iku intal doba pitekan sorongna firroksi dalam sirah. Pokoknya mimpi kita kuwi mau tak oleh kene sirah. Kita iki ora lomba iki dijune ning ndi kuku tangan utawa kuku sikil. Tapi iki kok ono mimpi kita ngono kuwi diolesake ning sirah. Kuwi maknane opo? Saat alati yuhawilukan ngobahake sapa Allah ing Allah. Maknane kowe iki meh ditutup karo Gusti Allah. Kowe padha apa kowe nutupi sirahmu nganggo apa kuwi mau. Nggo berkat utawa pacar kuwi mau. Wa azamalan ditetepake alai ya ing atase Allah. Wa ilam yakluk lan lamun ora gumantung apa al-hidabu pitek utawa pacar iku mau bi ing dalem roksi kok kowe mau piteke ora nempel ora gumantung ing sirahmu lam yastur mongko ora nutupi sapa Gusti Allah alaihi ngatasi man zalika ing mengkono Allah. Mau kan fungsine pacar iku mau gawe apa? Gawe pitekan niku mau. Kuwi maknane gawe nutup. Lah kok kowe kok salehke ning sirahmu kuwi maknane kowe bakal ditutup tingkahmu dening Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tuhnu utawi minyak firroksi ing dalam sirah walihiyati lan jenggot fil badani ing dalam awak. Kowe ngoleske minyak ning sirah utawa ning rambut sirah utawa ning jenggot utawa ning seluruh badan kowe tok olesi minyak. Iku zinaton dadi pepaes perhiasan asanatun kang bagus. Iki pepaes sing apik, perhiasan sing apik.
malam yujawi seidolan selagine orang lewati apa dahnu iku mau al-qadro ing kira-kirane al-makluna kang dingatani sing penting yo sewajare ora berlebihan. Umume nggo minyak iki yo pira lah anggae aja berlebihan. Nggo minyak kok nganti minyak sak botol dientekke doleske ning awak kabeh lha kuwi jenenge berlebihan. Ya qadru maklum iku yo malah yujawi qadru maklum sing penting ora melewati batas kewajaran. Ya wajare nggo minyak semprot iki yo 4 semprot 5 semprot terus cukup. Nggo minyak semprot ngono kuwi mau nganti 50 semprot lha kuwi sing ora umum. Kancamu sing sisihan nganti teng nganggo lah sambune kok nganti kaya Bismillahirrahmanirrahim. Wa in jawaza nuli lamun nglewati apa aduhmu iku mau. Dalika ing mengkono lah qadarul maklum. Kok kowe mimpi nganggo minyak berlebihan. Au salau utawa milih apa duhnu ala wajhi ngatasi wajhi iman. Sakjane nganggo minyak rambut ngono kuwi mau. Mengguni wakil rakaran sak botol tek kabeh ning rambut tek usuk-usuk iki. Akhire minyak ning kuwi mau nganti netes apa ning wajah. Ala wajhi ngatasi wajah iman. Kuwi nggone minyak rambut terus minyak iku mau nganti apa netes ning wajah. Au jaro utawa ngili apa aduhnu ala taubi ing atase pakaian iman. Bahwa mongko utawi duhnu sing salah karo jaro kuwi mau iku gomun cemas. Di maknane kowe entuk susah, entuk prihatin, entuk coba. Yusi bukan menani apa gom guru iman. Mergo perkara sing berlebihan ki ya hasilé ya ora apik. Yo sing apik ya padha maklum, yo sing wajar kuwi nek sing ora wajar kuwi ya hasilé kurang ajar. Baik kana lan lamun ana apa adanu lan minyak iki. Allah di adana kang nganggo minyak sapa man bi kelawan aduh. Apa niku? Lahu ngoten. Lahu iku kedue aduhnu raihatun utawi ambu aroma ya padha ambu karo aroma ya padha. Ikra'atun utawi aroma to ibadun kang wani. Kana mongko sapa man ma'azzina tinggal sartane kepaes perhiasan. Iku sayan suwi-wiji hasanan kang bagus. Kowe mimpi nganggo minyak sing ambune wani, sing ambune nyenengke sing semerbak harume enak. Kuwi termasuk kowe bakal entuk perkara sing apik, bakal tampa perkara sing apik ning uripe awake dhewe. Maknane nalikane wong mimpi nganggo minyak rambut, minyak sing dioleske ning iki wau ning jenggot utawa ning awak nak nganggone kadare ora berlebihan sesuai karo takerane ya sesuai umume lah padha maklum. Kira-kirane umume adate iki nggo minyak iki pira, ngono ki malah apa apik. Ning nak nganggone berlebihan nganti minyak kuwi mau nganti netes. Misalkan awake dhewe kok minyak rambut mimpine terus nganti minyake apa netes ning wajah utawa minyak jenggot. Ngeten iki nggo minyak ngono kuwi kok berlebihan nganti netes ning klambi malah nek tampa susah, nek tampa prihatin. Sing kudu sadari napa kabeh perkara nak berlebihan mesti hasilé ora apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.